Buktine apa nek Junudul Mustofa nyel? Di mana? Rutinan malam Jumat, setiap malam Jumat istiqomah? Mboten. Tapi mana kulo mantep antama aman ahabba, kamu akan digumulkan bersama orang yang kamu cintai. Nah, yang kamu cintai siapa? Habib Ali bin Hasan Barun paling jenengan. Oh, ya wis tak tambahi, tak tambahi, tak tambahi. Nah, 50.000. Piro totale? 350. Kurang-kurang. Tambah 50 ben sekawan atus ngoten. Stopi, kulo sing nambahi. Pokoke lek malam Jumat istiqomah ya. Nggih, istiqomah malam Jumat. Nggih, insyaallah. Malam Jumat niku Lailatus. Lailatus shalawat. Nah, tepuk tangan. Selama afwan Habib, selama kamu belum balik ke pondok. Kalau udah balik ke pondok nek pas liburan malam Jumat derek Lailatus shalawat. Duh, niki santri mistuko iki. Kemis mulai setu teko. Dadi nggih, kemis legi wangsul. Kemis legi wangsul. Dadi mis tuko. Nggih. Kemis mulai setu, kemis mulai setu teko. Teko. Berarti ngajine dina apa? Kecuali dinten niku. Kecuali dinten niku. Alhamdulillah, saya ini enggak tahu kalau ini Aryanya datang itu enggak ngerti. Yo ngerti Kediri mana? Banyakan yai. Kecamatane Banyakan, desane Ngesong. Ngesong, ngesong itu nyanyi, song itu nyanyi. Ngesong apa ngesing? Ngesong. Oh, ngesong. Terus semangat selawatan nggih. Nggih. Matur suwun. Iki wekmu iki mau. Nggih, Yai, kok dibeto malih. Nggo contoh tok. Nggo contoh tok iki mau. Nek iku sing teko aku wingenane iki. Nggih, kula damel pres plong. Pres plong ini tak urut. Nah sarung itu praktis, ekonomis, elastis, isis wal gelis. Itu manfaatnya, makanya disebut sarung arep kesasar wurung. Tapi wong iki lek nganggo sarung arep kesasar wurung, insya Allah bener. Minimal nguyuh karo lungguh. Sarungan kok ora kesasar, minimal nek nguyuh karo lungguh. Itu ajarane Kanjeng Nabi. Lha nguyuh karo ngadeg iku ngarakno ginjel, ngarakno prostat, ngarakno kencing batu. Iku wong sing kakehan nguyuh karo ngadeg. Tapi nek nganggo sarung mesti lungguh. Disingkap, ndoprok, cur. Rampung mesti cewek, wong penak kok. Kan singkapane penak to. Sret, talekno wes, ndoprok, praktek, praktek, praktek. Praktek. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Singkap, singkat cincing arep nyo lah andopro mesti cewek tapi lek celana kuwi maknane celone ana celo kuwi elek nek sarung arep kesasar wurung ora mungkin sarungan mangku purel moro karaoke ana wae wong nanggone diskotik kae ajep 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 ambek sarungan. Ono takone Kapolsek, ono porandan. Alah gayane kaya ora tau wong gelek ngono.